Para bapak saha so para ibu ngamal sing berkali-kali, ngamal sing tikror. Amal perbuatan sing diulang-ulang berkali-kali. Agak paing niki sepesan tok napa bolak-balik yo. Lah tikror. Niku cukup didelok pungkasane. lek bungkasane apik ngarep-ngarep delokne dadi apik kabeh. Ngoten lho karepe. Inamal amalu Golek pungkasan apik ngeten iki Pak, budek Dik, Kangyu. Monggo iman kula panjenengan sedaya sowan wonten ngersane Allah, hembusan napas sing terakhir. Lho niki lho, goleki beto kalimat Allah kalimat thayyib la ilaha illah jenenge napa yu wong mati bungkase kok iso ngono teni jenenge napa khusnul khot lo ngono lho unik lho sing digoleki tenang lek niku tapi yo kuwi lho yo sak niki lek sawal kair rata tau melok mulut rata tau melok rejeki ra tau melok pas penutupan gelem elok bujo, bojo-bojone wong sing paling bujo, ya niku lho nggih lho mulane ya niku wong ni sing paling bojoane bejo dipun dawaken kadhiyen-dhiyen ora patek ngibadah dilalalah are mati kok dadak gelem iman senajan rungko bersolat rungko ber rungko ber rungko Nyateh karek mati niku lho wong sing paling bujane bejo. Lah kan sak durunge salat ya wiritan, mati khusul khotimah niku hal yang biasa. Lah ngoten to Sing luar biasa. Lho, sak durunge ora blas maksiat, mempeng apa-apa mati gletak. Wah, jani wis luweren ren. Kok upama dhewe ditakoni, nyapa kowe ora salat? Sama ngurip ne malih Gusti kalau mungkin tak salah. Ra ngoten to nggih. Okay? Mulane sing wong niku enek sing paling cilaka. Nek kapan kajili ngibadah mati ra nggawa iman. Iku jan jedot dodot-dodot. Wis ora wani maksiat, ora wani cewek, ora korupsi, ora wani apa-apa ra Wadung kaya iyo iya oh. tibae bareng mati suhul khatimah naudzubillah min dalik terus enten malih sing biasa kacilik pancen ya suapik sampe tuwek banggah apik mati ya biasane ya len nafsu len ndhoi donya ya wis suwi ndhoi maksiat ya sing luar biasa ning donya buhe bas boten merasa ada taklif. Boten ngrasak enten peperden hukum buwe basak nuruti karepe nafsu ne dhewe. Tapi begitu badhe kepundhut wonten ngersane Allah, kiambahipun diparingi imanan kamilan ngantos kiab. Lha ngoten ku Kula didongengi almarhum Yai Adlan Ali cukir jombang. Pian ana uwong tukang nyolong ulese mayit. Pekerjaan pokok dhek niku mboten tani, mboten dagang, tapi tukang nyolong mori bunteli mayit. Mboten mori ning toko lho, mboten nggih. Kranten pekerjaane tukang nyolong morine. buntele mayit, anggere nek mayit mati, anggere nek wong mati. Ki Ambae mesti tidak mau ketinggalan melok ngubur. Medhi sak nyekel pacule pisan. Nguruki syukur lek wong-wong liya nalika nguruki nyisio kabeh tak wurukane dhewe. Soale ben ora padhet-padhet engko bengi tak dudahi. Ngoten dadak ya pekerjaan semacam itu terus. Mbah nang masjid ana siaran innalillahi atau ndak kok kerung ana wong mati, rejeki engko bengi teko. Mending ngoten. suatu saat pas enten mayit wali wedok. Lah ki ambae ora kenal, wali-walinan barengnya ora kenal. Wong wedoki saged yo dadi wali, saged. Ning wali manten nggih, waline Gusti Allah saged. dadi nabi lah sampeyan salah sampe mungker mboten isa nglamar dadi nabi ngajone proposal pengdadi rasul mboten saged adapun Jakarta nek wong aku nabi apa jibril niku niku wis karuan niku jerang lek ndak cocok nggih pun, rikala wali wedok niki sampun dikubur ki ambake yo melok muruki Bengi di dudah, diambahi moro. Lain dudah pun cekap, telisik pun diunggah ni. Teng punti-punti mayit niku Kumeti tali singgon arah sikil, Arah weteng panggah lain-lain, arah sirah diudari. Keranten tali sikil, kalih tali ni weteng panggah, Sirah niku kudiu lenggeret mori keng arah kidul cara mriki ko arah sikil. Lekas tangane telolor nyekel mori ini. lho arep narik. Dadak mayit dhewe do niku Lungguh nyet. Nyaot tangane maling niki. Lho delok maling gek ya lanang, gek ya Dicekel Wong mati ga sing mati wedok pisan. Lah kok ndak iso ubah uwal kok cekelane mayit niku mboten iso. Nalika tangan telolor ngitu, sowut karo mayit niku cekel-cek. Yo po hayo uculo lek ucul. Hayo uculo lek ucul. Ning jenenge wong wedi. Suwi-suwi kok ra iso menghindar saka barang sing diwedeni, yo malah nyelot kendel nyelot kendel nyelot kendel. Masa wis tenang le budi. wedok wae ngeten. Awan mang kabeh sing melok ngubur wis tak jalukne seboro nyang Allah. Kok bengi iki kathek kok baleni. Mayit niku sempat tak kok kula <laughs> bareng napa nggih pun dingabur mbah. Tak kok Kula barang dhek kan rumangsa jenenge eleh-eleh wong lho nggih. Kula barang napa nggih mumpun di ngapura Mbah. Kuabeh sing nang kuburan ngubur aku awan mang. Wis di ngapura kabeh karo Allah. Lho niki nyuwun sewu nggih. Nyuwun sewu. Masa mumpun bar bar ngono nggih pun Mbah kula leren mboten ajeng nyaolong mai napa ulese bait malih. nalika maling niku pun muni ngoten ikrar karo kitape pun ikrar lek mboten lajeng maling malih karo maen dicul bluh ayu pun mboten karo paruan buh mayite lungguh apa turuneh karemu telisik ora nih. ora dibalekne ora diuruke malih pun bluh anya kuping mumpung ucul kok tangane mayit Akhirnya tiang niki betul-betul taubatan nasokah luweren tenang. Luwesak ini loh, kulo penjendangan, Lek kepingin taubat, opio dadak, dicekel mait barang oteng, Sidamu mayo, cekel tenang, nurak karu-karuan, oke. Mualah rontok, sak jantung-jantung. Lelaki nyewon sewul. Mulani sangking niku, wangsul sangking penutupan siang ini, Nyewon sewul buk. utami nilai kulo penyidang sedoyo pengawasan di tengah-tengah acara ketorekotan monggo kulo penyidang sedoyo pertama niate kang sae nomor kali pelaksanaan gasing sing sae kola sufyan As-Sauri rahimahullah sufyan As-Sauri ini ku nanti dawangetan ulama tasawuf ya Lakoda ada rok nan nasa, wa hum yuhibbuna man amara ittaqillah wa daruk nanas yata kadruna bidzalik artine ngeten yo aku biyen menangi wong-wong yo wong, wong, wong tuwek wong nom kuwi Lainek wong muni wadiyo nyang Allah, wadiyo nyang Allah, dawemen Aku cik menangi uang-uang, uang sing cik demen, nyang uang, sing perintah wedi Allah Tapi lek sa'iki, uang-uang uang sa'iki mbo pengajian, mbo pondok pesantren, mbo neng torekot, mbo neng khol Bodoh ya takat daruna ati ini budek, lainek uang ngunuhi maknane piye bu dirungokne dipahami pengajian pengajian lho Pak pengajian kan mecine begrone wis ngaji wis tore malah iki cara kobre ngoten NU pisan bintange songo niku mawon pengajian lembiyen biyen sing ngaji kok jek ngejak wedi Allah ngomong ngomongne suwarga ngomone neraka sing ngrungokne jek demen Tapi lek saiki, ngoten, al an yata kadaru nabi Lek saiki enek wong ngaji kok ngomong ngomongne ikhlas, ngomone Gusti Allah, ngomone neraka haram-haram. Wong-wong bodho buthek atine, bodho rada demen. Wis yo saiki dibuktekne yo. <tuh> kula niku kula pribadi, Insya Allah liyane kok padha. wang sing tau diundang kon ngaji ning arepe wong akeh. Niki panitia ki mawon thok pun ngeten. Nyuwun sewu Pak Yai. Teng mriko niku masyarakat e jek awam-wam, jek mendu-mendu. Lek ngaji aja dhuwur-dhuwur, cendhek mawon. Iki panitia wis pesen do. ngaji aja dhuwur-dhuwur. Maknane umat Islam pindah siap di ditingkatne ilmune. Wes kon panggalen di ansing pun biasa biasa. Nomor loro ditambahi malah nyuwun sewu masyarakat mereka nu demenane humor. Syukur so, yang buat usah ngaji humor toh mawon. Lo malah ngoten niki sing kata. Go saat ini dibuktai nih Pak Bu. wis, toh lembok pengajian akbar. lembok pengajian nih akbarul kabair. Buatan perduli tentang putih mawon. Leleng ngaji lugu, peniliani sing rungoni, hei ngaji ini, ngaji kuno, ngaji kuno, tapi leleng ngaji lucu. Wuhh jian, dianggap sukses, bih rawa mitenan ngaji ini, uwang dianek sing turu, watengnya atos kabeh, ngayu mulai lekasan sampai biar ora lain-lain. Luhh, saat ini lho, uwang jendengnya pengajian, gitu oke. Okay? jenenge pengajian acarane temanya berat wis boten karuan tapi kenyataannya orang ge ngaji padha sing ngrungokne demenane lek jak guyon lek sing ngaji ya pengen nuruti sing ngrungokne soalnya lek ora nuruti sidamu bareng ora diundang neh wedi lek ora payu mergo wedi lek ora payu nuruti guyon ae dadi mubalek mubalek sakjane lho nggih Lah arep diundang ngaji mboten matlaq kitab. Namung matlaah dagelane kirun piye engko rono dagelane kae piye ngoten tho lo sajane. Lho genah napa mboten yo? Ta panjenengan dhewe pademen ngono, demen jaguyonae. Iku jenenge kehendak nafsu iki ngoten iku. Lah jak tenanan malah wegah. Jak ngaji tenan moh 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 tenanan, ijaran, tenan, moh sing dak tenanan ae. Cara dikaji jaran tenan moh pileh jaran jaranan lho ngoten lho nggih ingko jak salat tenan bareng mah, salat salatan ngoten tok lho ya lek like jium-juman ngoten lek like lagu sing wis lawas mbiyen kae jane malah enten Muba Alex sangko ngendi waduh sak masa ngaji rene roné ni adzan tok ping 4 adzan Madinah adzan Mekah adzan masjid ngampel Senumer Bapak Aden langgari sampehan. Biasa ini waktu ini, Nirok ini Aden Pempat ini, wos, Waktu ini telung menit, Dewi. niku cek Nirok ini, ini, ini Urung lep praktek Nirok ini, Perjuangan arek-arek Surabaya, 10 November, Melawan Belanda ini, Kak. Pemudil-pemudilan. Yudilu wasuludun, Dulik yang berkusi bareng. Loh le Nirok ini perangnya menit. iyo leh opo, leh di ngen-ngen. perang cah celi perang-perang ni sisau. Lu nyewun sewu, iyo ngoteni ku lo iyo, sing diomone Habib umar mutohar semarang laya mutu wala yahya. ora mutu, tapi ngentek-ngentek ibiaya. Tira bedaunya, pinten punan. Urung syuting, urung lani ku leh ngoteni. Doni kele nyewun sewu. urung lek ninggalne ngomah niku botone ni didusi urung wes banyak korban tapi kenyataan hakikat tidak terpenuhi Loh, sing koten iku lu Pak Bu mulane nggih ibnu atailah ki dawuh ngeten Pak la man layun hiduka haluhu wala ya duluga ilaahi qawluhu latasab le, santri lek manani aja bebarengan tapi murate aja manut aja dadi penderek mulane wonten madzhab fikih ashabi imam syafi'i manani penderek imam syafi'i ashabi imam malik ashabi nakshabandi penderek tarekat Syekh Thoyibur Anak Syabandhi, Syekh Bahauddin Anak Syabandhi. Ashab. Kowe aja awor, aja nderek, aja melok, aja tunduk nyang wong sing atine orang gregahne nyang kowe. Berarti golek wurworan sing dieloki kuwi sing khaliyah atini, bisa membangkitkan kita. untuk ibadah pada Allah. Nomor loro walaya dulu ka ilallahi kauluhu sing ucapane ngaji kok omongane orang ngejak nyang gusti Allah belas wis aja kok nut latas hab lho niku mengke lha ya, mbok niku lha mbok bintange ora mik 5 7 9 lha mbok diomong niki mik ora akhirat tok niku ndak cocok karo petunjuk Kaidah e yo sapa-sapa awar wong elek akeh-akeh ketularan tapi sapa-sapa awar wong apik japane Gusti Pundi urung mesti ketularan apik weh kok penak men ke kendelen yo sapa-sapa awar wong elek mesti ketularan elek sapa-sapa awar wong apik ketularan apik kepenaen Orang mesti lho, Ini lho, dibat ini, Sopo-sopo awar wong elek, Akeh-akeh ketularan elek, sapa wongi awar wong apik Rung mesti ketularan api, Ini lho, kinayah, Sopo awar wong elek, Akeh-akeh ketularan elek, Tapi awar wong apik Rung mesti ketularan api, Eh sae lek kurang marem panjenengan jagungan karo wong bisu. Wong bisu lek ngomong iku rada wae ngoten tok, mun tak mantuk godag-godeg niku wong bisu. Wong iso omong, Pak, jagungan karo wong bisu. Ora kok sing bisu langsung ketularan iso omong. Tapi sing iso omong ketularan bukti langkumat. Ya ngoten iku. Mulane, lu nyuwun sewu. Nyapa kok kudu awer wong sing ya adluka ila Sing wis awer urung mesti ketularan. Sing marane tuane wis sing marane tuani mursyid tarekat, urung mesti mantune ketularan tarekat. Lho Pak, karepe. Lho genah napa mboten? Kuwi ta lho boc cuwedhek karo pondoke ritek ta Urung mesti ketularan. Lo. lha iki nyon sewu lho. Enek wong Gusta warna darah kono ngusum wae slami kula dewa urung mesti. Mulane sangka niku, ngoten lho terusane. Mulane sanggen niku, Pak, Bu, Dik, Kangyu. Wali mboten usah dalil Arab nggih sing wulo atur niku. Wong mu, bahasa filsafat, ya ora filsafat, basah hakikat sing ngulo Wali sanga niku lek mengislamkan bangsa Indonesia yang masih Hindu dan Buddha ini ke buatan dalil mantuk buatan Quran hadis yang disampaikan tapi malah dirubah dalil mafhum Quran singunine fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah kali wali songo dipahamne ndamel basa Jawa becik ketitik Allah kar wong gale ditambahi iwak pitik dikelolodo becik ketitik ala. Lho niku lek apike omong. Lho niku penting paham. Niki lek jajar Wali Songo. Dan itu watak-watuk waengnya orang ahli tarekat, orang ahli hakikat, wong sing kulino ngopeni ati. Lah terus Wali Songo dhauh malih. wong niku Pak Bu lek munggah swarga lek mlebu swargalek ngarani munggah swarga tapi lek mlebu neraka le ngarani napa nyemplung neraka. Niki mengandung maksud yang luas nyapo lek munggah swarga kok diarani munggah eh, lek mlebu swarga kok diarani munggah swarga pertama munggah kok niku luweh berat, luweh sora timbangane nyemplung. Suwarga niku sakjane tempat rahmate Allah. Adapun ning kono ana nek midodari ya mayoritas wong lanang dhemenane karo midodari. Diomone lek ning kono nek buah-buahan mateng-mateng niku kangge daerah sing jemenane buah-buahan. Engko masareke sing adem buah-buahan ya apa sing disenengi nek kono. Dadi ora mutlak witok suwarga. yang jelas surganya Allah jannah itu tempat rahmat Allah. Wis ta saiki piye engkar mantu gayo pager, wis ta Kang Dodho ana wirit ana dhewe. Biasane percaya lek kon wiritan dhewe. Pilih ngongkon wong liya mbuh salate teler apa teh Lho, pokok kondang. Lah niki lho iman, Pak. Padha karo kula ben duwe rokok utuh malah lurutis. Niki wong tariko lek terus Eman eh, <Satihik>